Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing para siswa peserta didik kelas 9 pepanggian malih kalian Bapak Mifal Khairi wonten ing dinten menika nglajengaken pamulangan bahasa daerah wonten ing dinten Jumat. Saderengipun kula lajengaken kanggo pangiling-iling muga-muga ing dina iki bocah-bocah tansah seger waras, sehat lan tansah pinaring kasarasan, pinaring kesehatan lan uga piweling kula, pesen kula sampeyan kabeh tansah njogo kasarasan wonten ing masa pagebluk pandemi COVID-19. Monggo sareng tansah cuci tangan, social distancing, jaga jarak, tansah ngangge hand sanitizer lan menawa sampean mboten wonten wigati, wonten wigati ingkang penting wonten ing jawi griya, sampean tetep wonten griya tansah jagi kasarasan, tansah jagi awak. Muga-muga ing pamulangan dina iki sampean saged nderek kanthi sae lan saged kasil napa ingkang sampean gayuh mangke sesambungan kalian materi kula. Bocah-bocah ing dina iki pamirsa badhe nerangake babagan aksara rekan. Sadurunge kula jlentrehake babagan aksara rekan, apa sih aksara rekan iku? Apa to aksara rekan iku? Kanggo pangeling-eling, pangenget-enget ing pamulangan kelas 7, kelas 7 lan kelas 8 sampun dipun jlentrehake babagan aksara Jawa. Ing kelas 9 sakmenika mboten kula terangaken amargi kula anggep kula gayuh. Muga-muga sampean ing kelas 7 bisa apal kabeh babagan panulisan aksara Jawa. Dadi ing kelas 9 mboten kula terangaken malih, kula anggep sampean kabeh wis paham, wis ngerti apal kepiye tulisan lan pangucapane aksara Jawa. Sampean sampun ngertos enten kali dosa aksara Jawa niku kedah apal kalian pasanganipun. Dados ingkang ing kelas 7, kelas 8 sampun dipun jlentrehake babagan aksara Jawa. Kinten-kinten enten-kinten bocah-bocah aksara Jawa menika? Ayo mikir kabeh. Kula paring wedal tak kei wektu kanggo mikir aksara Jawa iku ana pira apa wae. Tasih enget wonten ing pamulangan kelas 7. Sampun menawi sampean sampun ngertos lan apal dados aksara Jawa utawa ana jeneng liya diarani aksara Denta Wianjana. Aksara Denta Wianjana dipun cerak
Jadi aksara Jawa iku ana jeneng liya yaiku aksara Denta Wiyan Yuna. Wonten kalih dosa. Wonten kalih dosa tasih ingat, monggo sareng-sareng bareng kalih Pak Mi. Nyelentrehno nyebutno pangucapane aksara Jawa ngantos muawiwit wewetan ho ngantos ngo. Monggo sareng-sareng kita wiwiti ho sareng-sareng monggo. Mboten angsal ningali buku kedah apal. Monggo sareng-sareng sareng kali kula sinten sing pangucapan sinten sing mboten apal mesti pengucapane salah ora padha karo Pak Mi pangucapane. Menawi sampean mboten apal pangucapan mesti mboten padha karo pangucapane Pak Mi. Sing apal mesti padha. Ya. Sampun? Siap? Monggo sareng-sareng kita ucapaken aksara Jawa. Ingkang kapisan ho no co ro ko do to so wo lo po do jo yo nyo mo go bo to ngo. Mboten tepat nggih, bocah-bocah. Mboten salah. Kula kinten bocah-bocah wis apal kabeh. Niku wau pangucapane aksara Denta Wiyan Yuna. Aksara Denta Wiyan Yuna. Gandeng kabeh. Aksara spasi Denta Wiyan Yuna utawa aksara Jawa. Sampun. Niku wonten kalih dasa nggih. Ana 20. Kula mboten ngrembak niku mboten paring pamulangan aksara Jawa. Sampeyan kedah sampeyan apalaken piyambak kalian pasanganipun. Mugi-mugi mangke wonten tugas aksara Jawa nambel ukara sesambungan kalian materi pamulangan sakniki sampeyan saged garap tugas. Bocah-bocah, monggo kita wiwiti pamulangan dina iki babagan aksara rekan. Napa to aksara rekan menika? Niki. Aksara rekan. Aksara rekan. Napa to aksara rekan menika? Mangke kula jlentrehaken setunggal-setunggal. Kula terangaken setunggal-setunggal. Niki. Kalau minggu ini sampun kula terangaken terus ing kelas 9 menika pamulangan basa Jawa basa daerah niki Pak Miftahul Khairi ingkang tumindak dados dwija dados guru mapel wonten ing kelas 9 menawi kelas 7 kelas 8 mboten. Tujuan pamulangan dina iki nggih menika tujuan pamulangan aksara rekan. Bocah-bocah sakwise ndeleng video niki mangke lan maca materi sing wonten ing video
kula karepake supaya setunggal sampean saged nulis wujud 5 aksara rekan. Jadi aksara rekan menika enten gangsal. Sampean saged nulis kanthi apal. Ya, sakliyane angka Jawa, aksara Jawa ana 20 ditambah niki male aksara rekan enten gangsal. Jadi saged nulis kanthi apal. Mboten namung sampean saged ngucapaken mawon, nanging apal nulisi wujude aksara rekan sampean saged apal nulisi. Mula mangke lek sampun kula terangaken sampean apalaken wonten griya. Angka kali tujuan pamulangan dina iki inggih menika sakit jelentreake paugeran. Paugeran menika ketentuan. Jadi paugeran menika ketentuan. Jadi sakit jelasake jelentreake ketentuane apa ing panulisan aksara rekan. Jadi bisa menjelaskan ketentuan penulisan aksara rekan. Niki ingkang angka kalih, angka kapungkasan. Tujuan pamulangan sing pungkasan iki menika saged nulis ukara kang gunakake aksara rekan. Dados menawi mangke wonten ukara, sampean ukara sing wujud tulisan Latin, sampean saged nyalin ukara mau, ukara Latin wonten ing aksara Jawa kang salah sijine aksara niku ndamel aksara rekan. Jadi salah satu kata ya, salah satu kata lan kalimat niku wonten tembung ingkang migunakake aksara rekan. Iki tujuane wonten 3 ana 3. Niki tujuan pamulangan dina iki. Kula wiwiti aksara rekan menika napa? Apa to kuwi aksara rekan? Aksara rekan iki tegese. Lah, menika. Aksara rekan yaiku panulisan aksara Jawa ing sawijine tembung lan ukara. Tembung menika kata. Niki, tembung menika kata, ukara menika kalimat. Dipun serat supaya ora lali ditulis ning bukune. Tembung niku tegese kata, ukara tegese kalimat. Kang minangka kanggo pakurmatan. Dados penulisan aksara rekan iki tujuane kanggo pakurmatan. Napa maksude penghormatan? Menawa tembung niku dihormati, diajeni, amarga napa mangke wonten ing gunane wonten. Menapa kok diajeni? Mangke kula jelasaken malih wonten ngandhap. Niku tujuane. Pangertosanipun utawa tegese aksara rekan. Dados panulisan aksara Jawa ing sawijining tembung lan ukara kang minangka kanggo pakurmatan. Jadi aksara rekan itu ditulis no wonten ing kata lan kalimat, ditulis ono ing tembung lan ukara, tujuane kanggo ngajeni. Kanggo ngajeni, menghormati. Napa sing dihormati? Mengke kula jelasaken sakteruse temriki. Nah, niki tenggunane. Sing dihormati tembung lan ukara sing ditulis aksara rekan niku napa mawon niki setunggal kalbu gunane nggih. Jadi sing dikurmati, sing diajani niku jenenge wong. Ya. Jadi ana tembung sing jenising niku tembung jenise jenenge wong. Niki kedah ditulis saperangane
aksoro nganggo aksoro rekan. Amarga jenenge wong, wong niku kudu dihormati, diajeni. Mengko kali jenenge panggonan, nama sebuah tempat niku ditulis aksoro rekan. Geneo kena apa kok ditulis aksoro rekan? Amarga sawijining panggonan, salah satu tempat niku mulya tumrape kita, mula ditulis nganggo aksoro rekan. Angka 3 jenenge wulan. Wulan niku bulan, saged bulan Masehi, bulan Hijriah. Menawi Masehi tegese napa? Wiwit Januari ngantos Desember. Lah tembung sing migunakake jenenge wulan niku diserat ngagem aksoro rekan. Amarga wulan niku jenise tembung ingkang mulya tumrap kita. Kenapa mulya? Sampeyan piyambak menawa ulang tahun enget-enget wulane napa? Ya, nah, niku salah sijine contoh mula tulodo jenise wulan niku dimulyakake kanthi ditulis ngagem aksoro rekan. Ingkang pungkasan, tembung monco. Napa tembung monco niku? Kata asing dipun serat malih. Kersane sampean mboten lali. Tembung monco, tembung niku kata, monco niku asing. Utawa ana ing basa Indonesia dipun wastani kata serapan. Kene apa kok kata serapan? Amarga tembung ing ukara niku ngagem tembung sakliyane basa Jawa. Saged basa Indonesia, saged basa Inggris. Mulane kanggo mulyakno tembung monco, kata asing, kata serapan niku tembunge wau dipun tulis ngagem nganggo aksoro rekan. Pun niki mangsuli pitakonan kula wau wonten ing tujuan. Nggih, dadi tujuane nulis aksoro rekan kanggo pakurmatan. Ngurmati apa? Ngurmati tembung-tembung sing kedadeane saka sekawan iki. Pun nggih, sampun paham? Mengke menawa sampean mboten paham, saged sampean kirim chat wonten ing classroom. Saged mboten napa-napa, insyaallah kula saged wangsuli. Menawi enten pitakonan sing dereng jelas babagan tujuan lan gunane. Ini pun paugeran. Paugeran niku keten tuang dipun serat malih wonten ing buku. Niki tembung-tembung angel niki sampean kedah tulis. Siapno wonten ing lembar terakhir kanggo nulis tembung-tembung angel. Ya, biasane Pak Mih niku ngucapaken ngagem tembung-tembung sing sampean dereng ngerti niku sampean tulis wonten ing lembar terakhir buku catatan bahasa daerah. Ya, tulisan kamus basa Jawa utawa tembung angel ing basa Jawa. Kersane sampean mangke lek wonten istilah malih sing mboten paham, sampean saged buka malih tembung-tembung angel wau. Kamus pelengkap, kamus jalan utawa kamus tembung-tembung angel. Pun paugeran sampean tulis, paugeran niku wau ketentuan. Paugeran niku ketentuan. Napa ketentuane panulisan aksara rekan? Setunggal niki. Aksara rekan bisa dadi pasangan, dados menawi
mengke wonten huruf siget, aksara siget. Napa aksara siget niku? Monggo dipun pikir, sedaya mikir nggih. Aksara siget S I G E G. Keluar suara malih. Aksara siget, tulisannya siget S I G E G. G E G. Siget. Aksara siget. Monggo mikir sedaya aksara siget iku apa? Pun, kepanggi. Lali mestine pelajaran kelas 7 niku, kelas 8 mestine wis diterangno gurune aksara siget. Pun, menawi sampean mboten ngertos, sampean saged tulis malih teng kamus wau. Ayo ditulis ning bukune. Aksara siget padha karo huruf mati. Niki aksara siget niku huruf mati. Lah tujuane utawa ketentuan ngapunten ketentuan penulisan aksara rekan niku kanggo nulis. Ya. Kanggo nulis lan kanggo mateni aksara siget. Niki mula aksara rekan niku bisa dadi pasangan. Pun. Terus aksara rekan bisa dadi pasangan. Utawa aksara rekan bisa mateni aksara. Dan kesimpulane. Dadi aksara rekan menika saged mateni aksara. Utawa bisa ditegesi aksara rekan menika saged dados pasangan. Pun mengko kale aksara rekan bisa diweni sandangan swara. Ngertos sandangan swara niki pelajaran kelas 7 malih niki. Kudune wis diterangno gurune. Biyen sandangan swara wonten pinten? Sandangan niku pelengkap. Swara niku vokal. Jadi panulisan ya sing dilengkapi kalian ya aksara swara huruf vokal. Sandangan itu pelengkap swara vokal. Jadi pelengkapi vokal, pelengkapi huruf vokal. Niku wonten pinten? Monggo. Sareng-sareng mikir, bareng-bareng mikir. Sandangan swara niku enten pinten? Ora usah buka buku. Mikir. Enten pinten? Monggo sareng-sareng bareng nyebutno kali Pak Mis niki bareng-bareng. Sandangan swara niku wonten gangsal. Tunggal. Suku. Kanggo melengkapi melengkapi nopo aksara u terus taling tarung kangge ngowahi a menyang u terus taling kangge melengkapi a menyang e terus pepet kangge nopo ngowahi a menyang o o E kare O beda. E aling lek lambemu elek ya, lisan sampeyan elek ngucapno E berarti niku taling. Lek menawa lisan sampeyan api ngucapno E berarti niku pepet. Sing api kepiye? O. E elek kan? E. O api berarti nganggo pepet. Lajeng terakhir wulu. Ingkang pungkasan menika wulu. Itu wonten gangsal. Setunggal. Ayo diwangsuli malih. Diwangsuli malih. Suku
taling tarung, taling, bebe, pungkasan yaiku napa? Wau. Napa ayo? Wulu. Nggih, niku enten kasar. Dados aksara rekan bisa di wenehi sandangan swara. Salajengipun aksara rekan bisa diwenehi sandangan panyigep wanda. Napa sandangan panyigep wanda niku? Yo, mikir kabeh. Sandangan itu pelengkap ditulis. Ayo ning kamus ditulis, ning bukune disiapno ning lembar terakhir mau buku catatan. Ditulis malih monggo, sareng-sareng nulis. Sandangan pelengkap panyigep iku mateni. Panyigep iku saka tembung sigep. Sigep niku mate. Mati. Berarti pelengkap kanggo mateni wando. Wando niku napa? Balik maneh pelajaran kelas 7 wando. Kudune wis diterangno gurune wando niku napa? Ayo. Monggo dipun pikir. Karo maneh mesti pun ditulis. Wando menika suku kata. Dados aksara rekan niku bisa diparingi ya sandangan panyigep wandu pelengkap kanggo mateni huruf sing mati ana ing suku kata. Napa mawon iki wonten 3. Setunggal napa setunggal? Saya ingat ingkang tondo sret non duri aksoro niku napa arane sing wujude miring ya ta seengat panggonane ning duri aksoro menawa ditulis latin jadi R napa jadi aksoro R ngertos nggih namine lah layar pun. Terus sandangan panyigep wanda niku layar. Terus kalian apa? Ya cicak. Ya ya cicak. Terus wik. Nah ya bon tiga. Buka malih mangke buku nih. Terus salajengipun aksara rekan bisa diwehi sandangan wianjana. Sandangan wianjana. Wonten tiga nggih. Setunggal cakra kanggo nulis napa? Ra sing didisiki aksara sigep. Ra. Lajeng terakhir ya. Wonten tiga wianjana niku. Arane cakra keret ping kal. Mangke ditingali malih. Sane mboten lali. Pun niki ketentuane panulisan aksara rekan. Jadi bisa diwehi ya bisa dadi pasangan lan bisa diwenehi sandangan swara, bisa diwenehi sandangan panyigep wanda lan pungkasan bisa diwenehi sandangan wian wianjana. Kula lajengaken. Wujude aksara rekan saniki. Kepiye bentuke aksara rekan? Niki. Wonten F utawa V. Niki sami mawon. F V sami. Fa. Niki ga, go. Za. Za. Lajeng ra pungkasan kho. Atas fa G H A Z D Z A Z H. Anten kansal. Ingat-ingat. Niki tulisane fa. Kados napa niki? Aksara denta wianjana napa niki? Aksara Jawa apa niki? Ayo. Sikile loro sing ngarep, sing mburi sikile loro. N tambah N. Dadi napa? Kasih inget
N tambah M aksoro aksoro Jawa apa? Bau ya? Benar, pintar ini sikilnya telu gampang ini go ya? Kayak aksoro go ini kayak aksoro Jawa ini N kali R N kali R Jo, nggih. Pinter. Niki kados napa aksara Jawa napa niki? Yo. Mikir kabeh, ora usah buka buku dhisik. Mikir. Pun. Enget. Eling. Niki arane do, nggih. Pinter. Napa niki? Kados napa? Aksara Jawa apa iki? Monggo mikir. Ah, niki kados aksara Jawa apa? Lah, supaya dadi aksara rekan, piye? Aksara Jawa iki wene ana kecret telu nang dhuure persis. Nah. Iki kaya koma kwalik telu. Kaya piramid. Loro ning ngisor, siji ning dhuwur. Nggih. Iki persis ning dhuwure aksara. Lek aksara gangsal niki enten kecerke ya. Enten koma kualik telu sing tumpukan kaya piramid niki dipunwastani aksara rekan. Pun enten gangsal. Diapalne. Lajeng pasangane niki. Pasangan F, pasangan V. Kaya pasangan po, aksara Jawa niku. Nah, sikile sing arep ilang terus diwenehi kecret. Kaya pasangan go aksara Jawa. Nah, pasangan go aksara Jawa kan ning isor. Nah, kecerke ning dhuwur. Nah. Terus pasangan Z. Dimaten kaya pasangan jo aksara Jawa niku. Diparingi kecret. Pasangan da niki kados pasangan do do nggih kan do kan kaya cucuke PTI nggih terus disukani ya kecret terus kho kaya pasangan ko aksara Jawa disukani kecret malih ya pun niki pasangan dipunapalaken ya. Supaya sampean cepet apal pasangan aksara rekan, sampean tinggal lima wong. Menawa sampean apal aksara Jawa lan pasangane niki mesti apal. Kantun maringi niki. Ya. Cicak-cicak telu. Ya, cicak-cicak telu mboten cicak-cicak di dinding. Cicak piramid tiga. Niki. Niki. Pun niki wujude aksara. Bocah-bocah saniki kula paringi tulodo demriki nggih wonten tiga. Tulodo setunggal zakat fitrah. Zakat fitrah. Tembung zakat niki wonten aksara rekane pundi niki Z. Z. Lajeng tembung fitrah niki wonten aksara rekane teng pundi temriki? Nggih. Nggih. Kalersan kebetulan aksara rekan iki ana ing kawitan tembung. Iki kan tembung niki. Iki tembung niki. Ana manggon ana ing kawitan tembung. Kalersan tembung niki kawitane wandane nganggo aksara rekan zakat fitrah. Kados pundi panulisane ukara niki? Ing aksara Jawa kang migunakake ngagem aksara rekan. Nah niki. Niki Z niki. Z niki ko ko aksara Jawa ko dento ya. Dento wianjana ko dento arane kula. Kula ngarani dento wianjana niku aksara dento. Niki dento. Nah, niki kan mati niki. Iki kalimat
lek wis ana kalimat tembung loro iki ora ngadeg dhewe-dhewe. Niki sesambungan, niki berhubungan. Mulane ana huruf mati ketemu huruf maning ngarepe, sing mati iki ora oleh dipangkon. Amarga tasik ketemu huruf ngarepe niki. Ya. Kenapa kok ora oleh dipangkon? Amarga F niki wahu miturut penjelasane Pak Mir wonten pasanganipun. F kan wonten wahu. Niki. Niki. Jadi di sini pasangan iki ki kanggo mateni huruf sing durine wau. Pun di huruf-huruf sing mati niki. Nah. Ini kan mati niki. Nah, ketemu F. Tegese toe mboten asal dipangkon amarga F wonten pasangane. Iki wujude F pasangan. V diwulu to niki to nggih. Niki sak ucapan sak wando huruf mati ketemu ro sak wando satu suku kata sak wando. Wando kan suku kata wau. Dadi ana huruf mati khusus ketemu ro ya. Sak suku kata sak ucapan sing mati iki aja dipasangi, aja dipangkon, kudune nganggo cokro niki cokro. Nggih. Ini cokro trah trah kapungkasan ho mati. Nah, saya ingat wow sandangan panji kuwando ini sandangan panji kuwando ini nopo niki arane sandangan panji kuwando nopo no telu mau cicak layar wik nyang. Nah, ini nopo arane layar nopo cicak nopo wik nyang. Nah, ingat nggih arane wik wiknya pun zakat fitrah. Terus ditulis kanggo mulyakno tembung-tembung niki. Iki tembung moncor ini mboten tembung Jawa. Kata serapan. Kata yang menyerap dari bahasa selain Jawa. Berarti niki bahasa Indonesia. Uga bisa diarani basa Arab niki nggih. Mulane mulyakno tembung niki ditulis ngagem aksara re reka iki. Wonten angka kalih niki Faruk Zainal ukara niki ndamel kalih tembung Faruk kalih tembung Zainal. Faruk Zainal niki fa niki ro disuku nggih ndamelku kan sandangan swara wau konenget ko niki koe pecah napa angsal kula pangkon mboten asal amarga zete wonten pasangan niki pasangan niki z niki pasangane niki pasangan Zainal mboten asal dipangkon amarga tembung niki ndamel aksara Z ing kawitane tembung. Mula ko niki tasih enten hurufe, mula mboten asal dipangkon kedah ndamel pasangan Z niki kecereke tenginggil tetep menawi pasangan tengandhap pasangan niku manggon ning ngisor. Terus kepiye carane nulis kecereke mboten asal temriki. Mboten asal. Tembung di tengenggile tetep nggile aksara iki. Dadi pasangan sing manggon ning isor, pasangan opo wae? Pasangan aksara Jawa, pasangan rekan mengke enten malih aksara murdo manggon ning isor. Nah, kaleresan rekan iki wonten kecereke teng nggile tetep. Nggih. Zae. Nah, niki ucapane lisane elek berarti nganggo taling. E iku. Lek ucapan lisane api, wau ngagem napa? Ngagem napa? Monggo. Ngagem pep, pepet. Pepet iku bunder kuwedene ning dhuwur. Nggih. Z.
Za'e. Bangkit alim Lik Za'o. Ucapannya lisannya kan api E nganggu keper. Lah ini kau ucapannya elek, mulanya nganggu ta alim. No niki no ye. Lo lo kerja mati dipun apa akan kedah dipangkon. Lah huruf mati di akhir iku ngagem pangkon angsal. Menawi aksoro mati ning tengah, kian tengah kalimat niki, niki mati tapi tengah-tengah kalimat niku kedah dipasangi boten angsal dipangkon. Nggih. Ampun, paham? Angka kali. Kula lajengaken angka 3, wulan Februari. W. Niki disuku, niki lo. Lo niki no. Noe peja kepanggi F. Apa iki kula pangkon? Angsal napa mboten? Mboten angsal. Kedah dinapakaken dipun pasangi F. Wow, yeah, sangat. Jadi saben huruf mati, saben ono huruf mati ning tengah ukara, niki ukara mati ini mboten angsal dipangkon, kedah dipasangi. Yeah, pasangan F niki. Bo, undi bo niki bo. Bo. Kaleresan sak ucapan niki, satu suku kata padha karo iki mau. Ya, sak suku kata ucapane. Niki nggih ngoten. Lah menapa? Wau kupun kula jelasaken, lek ana huruf mati, menawa ana huruf mati, sak ucapan, sak suku kata niku kedah huruf mati iki ora oleh dipangkon utawa dipasangi. Wis ana dhewe. Ya, panulisane. Kaleresan huruf mati mau huruf sigek, aksara sigek ketemu ro. Nah, ketemu roh kan ini. Ini ketemu roh. Toe ketemu roh. Boe ketemu roh. Apa disukani pasangan mboten angsal? Krana sing mati mau ketemu roh. Ya, kudu diparingi cakra niki cakrane. Pun cakra. Lah, menawa cakra iku bareng karo suku niki roe a kan diowahi u iki piye carane kudu di suku dhisik aksara jawane di suku dhisik terus cokroe gabung on febru februari niki a ngagem wo lho pak kok mboten ngagem ho kaya iki amarga ucapane nganggo wo sampean dadi ana huruf vokal ana aksara swara ning tengah niku nulis aksara jawane kudu semangat ya sik gawe pembelajaran aku. Pun sakniki angka 3. Kula lajengaken angka 3 wulan Februari. Niki wo disuku. Lo niki loe. No niki no. Nah, niki no niki. No. Terus noe mati apa dipasangi mboten angsal. Ya, noe mati kudu di eh. Kula langsung malih. Kula lajengaken angka 3 sakniki. Wulan Februari. Wulan Februari. Niki wo disuku. Niki lo. Niki no. Iki panusan noe. Noe mati apa angsal dipangkon mboten angsal. Tasih enten huruf ngarepe. Niki pasangan F. Pasangan F diparingi F. Sampeyan ngucap noe elek apa api fe elek toh lisane mboten api toh. Nah lek elek ucapane nganggo taling kundi talinge temriki lho pak pak talinge kok temriki mboten temriki
Nah, ini kalau jelasaken menawa ana pasangan iku panggonane ning sisi huruf mati. Ini kan huruf mati. Panggonane iku ning kene ning sisi mboten tengi sore. Niki lek menawa huruf niki bareng karo alim, panggonane talim manggon ing sadurunge huruf mati. Niki kan huruf mati. Jadi temeriki, mboten asal temeriki nggih. Jadi titikane ciri-cirine ana pasangan apa wae manggon ning sisihe huruf mati lajeng niku pas bareng karo taling, panggonane taling manggon ing sadurunge huruf mati. Niki temeriki. Ora oleh sakwise huruf mati. Temeriki tenang sal. Diingetan nggih? Nggih. Niku pun paugeran ketentuane. Febru bo niki. Masih ingat wau niki huruf mati sing sawando, satu ucapan. Sakucapan karo ro. Niki huruf mati sakucapan karo ro, huruf mati sakucapan karo ro. Niki mboten asal dipasangi kedah ngangge cokro. Amarga huruf mati ketemu ro. Niki huruf mati ketemu ro. Cokro niki cokro. Nggih. Pun. Salajengipun ro disuku. Lah kepiye carane nulis sukune? Menawa niku bareng karo cokro, aturane ditulis sukune dhisik, terus cokroe nyambung ning suku. Mboten asal ditulis cokroe, sukune ning kene, terus ning isor. Nah, istilahe wong Banyuwangi mbulet rodoan, nggih. Dadi ana cokro bareng karo suku, niku sukune dhisik ditulis ning aksarane tulis terus cokroe gabung. Ditabrakno ae mboten napa-napa. Tabrakno. Angsal, Pak. Angsal mboten napa-napa. Nggih. Februari, wa niki ngagem A tulisane Latin terus ucapane W. Lho, Pak, kok mboten ngangge ho, Pak niki? Niki wo niki, niki wo, mboten ho. Ya, kok mboten ngangge ho? Niki kula tulis ngagem wa alasane amarga pangucapane niki wa. Dadi menawa ana huruf vokal ning tengah tembung niku ucapane vokal mau miturut ucapan nulis aksara Jawa. Nah, Februari niki nang ucapane nganggo wa, mula nulise nganggo wa. Ya. Iki. Iki. Niki kagolong ana vokal teng pungkasan nggih mboten sami. Nggih. Dileng-eling menawa ana huruf vokal, ana aksara swara ning tengah, ya niku sing ditulis aksara Jawa. Bon. Salah jengipun ro niki di hulu bon berarti tiga niki tuladane aksara kan. Perlu dimangertani bocah-bocah niki ukara, niki ukara, niki ukara. Menawi ukara niku aturane sampean kedah diwiwiti padha adek-adek nulis ukara niku. Deling-eling nulis ukara mesti ana tandha iki arane padha adek-adek. Lha pun mantun rampung nulis ukara niku biasane enten titik. Lah niki titik. Titik. Bon. Niki titik e sakjane setunggal, niki dikurangi. Kurangi mawon setunggal. Mergo ana pangkon. Bon, niki salah niki. Niki diilangi setunggal mungkin nggih. Amarga wonten pangkon, fungsine pangkon karo niki setunggal padha lingso. Lek loro padha lungsi arane. Lek setunggal niku padha lingso. Bon. Salajengipun wonten tugas, tugas niki sampean salin ten niki keukara niki kalimat. Sampean salin ten aksara Jawa
kanti meraktekno aksara rekan. Dipraktekno aksara rekan bisa. Mengke sampean tulis teng buku tugas sampean, mantun sampean tulis aksara Jawa sampean foto terus dikirim wonten ing pundi? Wonten ing classroom. Menu tugas kelas. Mboten angsal dikirim teng forum. Mekaten kalau wau bocah-bocah, muga-muga pamulang dina iki sampean bisa mangertosi, bisa paham napa ingkang kula jlentrehake, napa ingkang kula terangake. Ngapunten ingkang kathah lan tetep semangat belajar. Masio sampean wonten ing griya, hati-hati teng griya tetep jaga jarak, social distancing. Ya, tansah ngagem hand sanitizer. Ya, terus mboten perlu ingkang penting ora usah metu saka omah. Ya, saniki tasik zona abang, zona merah Banyuwangi. Monggo kita hati-hati, jaga kasarasan, jaga kesehatan. Lan cekap samenten pamulangan dinugi muga-muga sampean saged mangertosi napa ingkang kula terangaken. Matur suwun lan kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.